Ben rada maju. Ben rada cetha ren awake dhewe teko ya keri dhewe. Awan mau ya wis dirampungi karo dulur-dulur kabeh. Heeh, lha kowe mau awan mau kok ora teko rene? Ora ana, aku ora teko, jadwalku bengi iki kok. Oh, bengi iki. Awan nek teko ora ana keterangane. Kok jur sing mbok arep-arep ya. Heeh, alhamdulillah awake dhewe suwan rene le. Heeh, ngene ngene sapa, Pak? Ini Pak Paimo. Ini Pak Paimo. Iki duwe gawe apa, Pak? Mantu. Mantu sing dadi mantan sapa? Wis mrono mau dadi. Aku jenenge ngerti ora? Ora. Wah nek ngono ketok elekmu. Lho kok ketok elekku? Ah ketokne ra nyumbang. Dapurmu. Apa ngaku tekan kene iki ora arep nyumbang, arep golek sumbangan. Oh kok jur kowe kan mau ngarep-arep sumbangan wae ning ya seneng rasamu piye iso teko ning kene, Pak? Wah aku bareng soan mrene ngerti dulur-dulurku ringin anom kene. Wah rasane koyo warek sing tanpa madang iki aku. Lah masalahe, Pak. Tekan kene jok ya urung weruh apa-apa tenan wae. Lah kok jur mbah ya karang ya piye mau ya awan ya wis dirampungke karo Mas Gudel. Heeh. Iki garek bengi lak garek awake dhewe. Awake dhewe. Ning kejaba kowe seneng ditimbali ning ringin anem kene, Pak. Heeh. Kowe ya senengmu aja mung tok tutuke bengi iki. Lah masalahe le, sesuk sore kowe sono sing arep nimbali. Wih, aku malah ra kelingan iki. Aku iki kepiye? Ngendi sapa ngono lho? Wah, kowe keterangane wis cetha apik banget. Wih. Iya nek. Sapa le sing arep nimbali kowe sesuk sore kuwi sing kuwasa? Kowe modal mori sak lembar wis cocok kowe. Le, piye? Matur nuwun lho, Le. Ing ngatasé kowe iki anakku. Heeh. Njur lek ngarep-arep bapakmu ndang modar. Iya, iya. Kuwi jane kleru, Le. Kok kleru piye? Nek umume, umume. Nek ana bocah duwe wong tua awet urip iki seneng. Aku lak umume. Ha iya. Aku ora umum kok. Oh, dadi nek aku modar kowe seneng. Heeh. Aku yo ngerti karepmu aku. Lah piye? Nek aku cepet-cepet modar kowe ora urung mengarep nang mbokmu. Aku yo ora sudi karo bojomu no. Lho, ora sudi rasti apa wong ketoke karo aku ki ndledek ning mbokmu yo lumayan mothok e. Ana ngarep mothok-mothok yo bojomu yo pekok ki. Pekok. Kowe ora mekok-mekoke wong iki yo sing ngetokke dapurmu lho. Lah iya ning aku ki mulane ya. Kowe iki kudune tertib karo aku ya aja sengit karo mbokmu aja sengit karo aku. Lah piye? Wong nyatane kowe mlebu mrene mau ya sedulur kene ya do alok. Aloke muni piye? Yes. Heeh. Kuwi anakmu po? Heeh. Nggih. Kowe lho Bang Silan nggih. Heeh. Dene kene iki mau yes. Kuwi anakmu po? Heeh, Mas. Oh iya Bang Silan. Lho kok rupane beda. Ngono kuwi ya. Terus piye? Kok apik anake? Heeh. Nggih. Pancen apik anak kula karang jaman kula entuk mbokne. Anu si anak kula niku mbiyen pun meteng aku ya. Terus dadi padha ro kula iki nemu babon sak kutuke ya. Aning kok tetep bagus anake. Heeh. Nggih bagus anak kula wong niku hasilnya lek kawin suntik aku. Kok jerto anggap pedus wae. Ning jane ya Pak ya. Kuwi sing isin kuwi ora raming kowe. Heeh. Jane aku ki ya isin. Isine? Aku ngadeg jejer kowe ning ngarepan ngene jane isinan. Lho kok iso le? Ha piyai semene iki dolok kabeh. Heeh. Wih era bias ngadeg jejer anake. Lah iya. Anake iki nek dimatke jan ketok ganteng tenan. Heeh. Ning kok beda karo bapakne. Wah kok piye le? Kok kaya kirik. Ya, le. Iya. Matur nuwun le. Yo golek anak sing kaya kowe iki angel lho. Angel piye? Sing iso ngirik-ngirike bapakne iki lho. Ning ya kowe kudune matur nuwun dikirik-kirike anake. Lho, kok matur nuwun? Aja nesu, nek dipikir kowe karo kirike iki malah genah kirike. Lho kok iso? Ha kirike nek upamane guyu. Heeh. Ngono kuwi untune iki komplit. Heeh. Coba kowe guyu nak silir. Ah iya. Ayo. Kirik kae guyu untune rantep. Untune rantep komplit. Ayo. Bareng aku guyu silir ya. Ayo no. Heeh, ya ora apa-apa le. Ya ora apa-apa piye. Oh iya iya berarti aku ki ya mung sak kirik kuwi ya. Kok jur nesu kowe iki. Iki ngene Pak. Sak durunge le guyon diteruske. Iki luwih sopane lan luwih tertipe. Heeh. Kowe karo aku ngaturke uluk salam. Bagus. Nah. Ya ngetokne nek kowe karo aku ki sowan mrene ya arwa wong ngelek kaya apa ning awak dhek yo duwe agama. Lah iya no. Iki sing uluk salam kowe apa aku? Ya sing wadah kacange rada apik kowe. Wadah kacang iki apa? Walah nyuwun sewu contongmu lho, Pak. Cok.
iki rada modern iki. Eh kok rada modern? Ha iya kuwi iso nyontong-nyontonge bapakmu. Lah iya. Mbok cangkemmu kuwi lho Pak, ngono. Ah ya ora lumrah wong ana anak kok ngunekke bapakne cangkemmu. Wis muni kuwi. Ya ah, nggih langkung rumiyin. Kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Tak. Kowe ora sumbut karo oleh omongan. Lho kok ora sumbut omongan? Kowe iki lho salam kuwi kleru. Kleru karo dek sapa? Karo dek Mbah Jo. Lho kok karo dek Mbah Jo? Tegese leh muluk salam kuwi lho lek kleru kuwi. Lumrahe wong uluk salam kuwi bareng ngucapke uluk salam. Kuwi terus didongani lagi ama ba'du. Ora kok terus tok jujuk ama ba'du. Oh dadi sing bener kuwi uluk salam. Ayo. Didongani lagi ama ba'du. Heeh. Dadilan ngertimu ya Le. Lah piye? Biyen pas pelajaran donga ki aku ora menyang. Terus pas aku mangkat sekolah ki pas entuk pelajaran nama ba'du kuwi. Heeh. Dadi yo sori wae. Oh. Pas sesuk sing kari pamane bapakmu kuwi digawe meneh ngundang awake dhewe lagi tak dongani. Kok jer mulane kowe iki ning nggon agama ki tok tertipi, Pak. Wah, aku kurang tertipi ya Le. Mulane nek nggon agama ki wis tertip, perbuatanmu wis iso tertip. Loh. Aku kurang tertepi. Perbuatan kuwi ana loro. Loro. Sing siji perbuatan yang disayangi setan, tapi dibenci oleh Tuhan. Kuwi. Kuwi contone ana, Pak. Apa le? Perbuatan yang disayangi setan tapi dibenci Tuhan. Kuwi contone mendem. Mendem. Maling. Maling. Medok. Medok. Gedor kecu. Gedor kecu. Nah, kuwi perbuatan yang disayangi setan tapi dibenci oleh Tuhan. Kuwi. Heeh. Terus sing nomor loro, kuwi perbuatan yang disayangi Tuhan tapi dibenci oleh setan. Contone ya salat, ngibadah, ngamal, sedekah. Heeh. Kuwi perbuatan yang disayangi Tuhan tapi dibenci oleh setan. Weh. Bro, kowe ketoke rupamu ki ora pati cetha, meletik utekmu. Ha iya no. Aku saiki tak takon. Takon apa? Perbuatan apa? Heeh. Sing dibenci setan ya dibenci Tuhan. Aku ya ora ana. Ana. Ora ana. Ana. Nek ana ki apa? Demeni bojone setan. Aku jeneng demeni bojone setan ki tak takon njeneng setane sapa? Kowe pengen ngerti? Heeh. Loh, setane nang ngono. Kok njeneng setane kowe iki? Ning aku mau gumun lho, Pak. Heeh. Kowe bareng kowe jejer karo Mas Gudel. Heeh. Yai semene iki dialog. Aloke lho. Wah, kaya Mas Gudel karo Rabies ki nek tak mat-mati isih trah LKMD. Kok kowe iso ngandhake nek kaya aku karo Gusti kok terah LKMD? LKMD ngerti ora? Apa le? Londo kok mung ndase. Oh, dadi iki ta sing tak maksud iki le. Rambutku nayang iki ta? Heeh. Ha le nayang iki ora mergo. Kuwi terah LKMD utuh. Mergane ngopo? Ha ya cah gaul iki biasa. Oh, cah gaul iki rambuté nayang. Nayang. Nek ora percaya aku iki kon gauli wong semene iki po. Ajar kon gaulian, yan kon turunane dlewer. Kok dlewer rasane entuk sing kuwi. Iki piye? Sing iku apa-apa kabeh sing ora pati cetho ora sing lemu dhewe iki. Iki piye? Ora kaya bongkokan damen. Kok ajar sia-sia kowe iki. Iki kowe nek pane kaya bongkokan damen pokon munggah wae. He? Kon munggah. Tarik. Heeh, ayo dicelokke. Diajeng. Kene diajeng. Iki. Sayang. Iya. Ayo kok liyun-liyun. Ayo iki. Oh mergo Mas Rabies. Wis suwe lho, Mas. Aku kira ketemu karo seliramu. Lah kok seliramu ki tambah ganteng lho, Mas. Adeh, iki. Mas. Apa dia? Gendrong. Uwong kuwi arep nek pengen nek tresno, kuwi ora mandang apa-apa nek trepancane tresno ya dilakoni tenanan. Jadi kaya aku kan gendong. Tak gendong ya. Asalnya tresno kok ya. Sakdurunge kowe gendong aku. Nyuwun karo sing kuwasa dhisik supaya nek kowe iki kuat ngono lho Kang Mas. Kemudian pancar piye? Isi jalu kekuatan. Heeh. Lah iya. Iki kon gendong kamu. Lah iya. Nek aku ki ya wis ora sak dadak ora kon gendong ngono nek aku ya sak kuat-kuat. Lah iya. Ning ya sampe rasa digendong wis. Lah ngopo? Gah. Ngopo? Ngopo gak piye rasane?
Rodo maju kene. Mas. Anjur aku gendong kaya ngene apa durung nggawa dream. Anjur sia-sia kowe. Iki mbok ora kaya ngono kowe iki ngerumangsani ora nek aku iki jan iki tresno tenan karo kowe lho. Iya tresno ya tresno ngono lho Dik ning kowe iki. Piye? Kok ya awake iki rada dicilik kae sithik. Lho, iki menung kok dicilike piye iki iki wulan poso ki aku sesasi mumpet wis poso. Bobotku ki wis medhun alhamdulillah lho Mas. Kowe wingi sasi poso ya nutup. Nutup poso medhun bobotku sak on Mas. Ayo, tadi le poso ki kae nek poso ki rak sedina ora makmu apa-apa. Gua ngarep buka ngono wis. Piye? Iki ngumpuli buta. Lah mergane Pak. Wis komplit ya dimplok. Ning dipiyek-piyekno ora ana priya liya sing klebu ning atiku ya mung sliramu lho Kakang. Duh, syukur diajeng. Kok syukur piye? Ayo jenenge tresnane ku ora lames ning ya nyatane. Ya iya. Kudune bejo lho kowe iki entuk kok ngene iki. Kok bejo? Lho, saiki arep ning donya iki sapa wong wedok sing gelem ro kowe liyane iki sapa? Ayo kuwi berarti kene katarak. Ora kok. Untungmu kok tambah rampal loro kuwi. Ale mule nginep ning gone. Ora ning gone nyimut. Kepiye Kang Mas? Diajeng. Aku kangen ro kowe diajeng. Nek kangen ya aku digendong karo dirangkul ngono lho Mas. Ya tak rangkul wae aku kon gendong ora sudi. Ale mule dadi kasar kaya ngono lho Mas. Aku nek kon gendong iki aku ora sudine nek kon mateni tak sakuni. Wah jersi sia-sia kowe iki. Kaya ngene elek-elek kaya ngene iki klangenane Kang Mas Muhadi lho. Klangenane Mbahmu Hadi. Iya. Wah ya bener wong kae ya BTN kok le. BTN yo. BTN yo apa? Mbahmu Hadi iki BTN. BTN yo apa? Bocah tua nakal. Oh, jeruk to bakal aku ora disangoni kowe. Oh, ora sangone yo kekrek dhewe. Mangsane. Aja sia-sia kae iki pepunden kan bingung banget nek kowe nganti ora teko iki mau. Aku tertip kok. Lah iya sembrono. Diaturke apa? Lelakon apa? Kira-kira sing jumbo karo swasana. Ya, wis manut sampean. Aku bawa apa ora? Kuwi mau ya, Bu. Oh ya, apa? Lagune ndeke Counter Pen. Kok Counter Pen? Apa? Peter Pen. Tapi terpen ini abang kondang ini. Ini saat jurungnya kondang ini bian konterpen. Oh konterpen. Ini judulnya lagu apa? Sing anyar nek bian ada apa denganmu. Ini sing bian. Iya. Sing anyar. Sing anyar judulnya apa? Judulnya anu le. Langsung jumenggelung. Metu ki ayo sing nyetar. Aku saiki ora iso apa-apa. Kabeh apa iki? Kabeh wis tak pasrahke ning diajeng nyimut. Lambemu. Setengah enam tiga orang salah tiga tuh. Iya. Mati orang tri. Kepiye mas? Ya lumayan. Bos kawuri. Aku gak ngelaki pipine. Mbakmu ini. Piye? Piye? Kaya apem. Kaya apem piye? Jujur kelingan zaman aku serawung pertama karo iki. Iki piye? Ning terminal. Ning terminal. Heeh. Kowe piye? Kene bakul apem. Kene apem kowe? Aku bakul manuk. Kowe bakul manuk. Terus? Terus? Dadi lalah. Yo kene apeme ya ora payu-payu. Heeh. Manukku ya ora payu. Terus? Wes, moko ya moko aku duwe manuk apik le siji. Dinyang 500.000. Heeh. Kuwi kacer. Tok culke ora? Urung tak anake. Wanggune apa kocae. Kuwi lah, heeh, terus. Wah, rene kowe wong nyang 500 nganti 600 soal 700 ora tok. Ora tok kek iki. Wah, aku santai kae. Wong aku njaluke sak yuta. Sak yuta. Terus? Ae rene suwe-suwe ra payu lah jur aku ya kentekan pakan. Kentekan pakan kok. Apeme kene ya ora payu. Tak kei kae mergo ngonku ra payu. Apa mekene ra payu. Dadi lan kenale. Suwe-suwe kacerku ki notoli apeme kene. Terus piye? Ha sing maune ocahe ki apik kae. Kuwi tambah apik. Apik kuwi malah mejen. Lah nek ya lucu. Lah lucu saiki maman we apa kacer kuwi? Nggih. Sing biyen kuwi apik unine anggung
jenenge apik, kulune apik kaya iki mrindi limbron. Ayo mergo entuk apeme kuwi. Apeme iki piye? Apeme sedina ora payu, rong dina ora payu mung digoreng-goreng nganti gosong. Wah, kowe nek ngerti apeme, wah iteng. Hei. Apeme nganti iteng piye? Apeme dodolanmu kuwi mau. Ayo mergo ora payu ora digoreng-goreng wae. Oh, ayo. Mujur nganti manukku keserden apeme iku. Dadi lan brondoli. Nganti brondoli ora ngoceh. Mulane nganti iki ambok 10.000 ora ono wong nyek. Mulane nganti manukku kacer kae untune lek nganti ompong. Masa manuk kacer kok nganti ompong iki yo ngawur lele. Ora manuke bapakmu. Neno nano. Ngawur iki. Nganti kaya cah gending. Jenenge penyanyi iki tertipe yo ngene iki to, Pak. Lah nganggo sanggul piye nek pamane Candra kowe? Oh yo. Iya apik. Apik. Apik piye? Lho terus iki sampeyane ning ngagem bacaan. Yo jelas sing ati busana ngati sarira kuwi dijumbuhke karo swasana. Yen diibaratke saiki iki wit-witan sing lagi in. In. Kaya Mbak Dini iki Jemani. Jemani. Puro Siati niki hokeri. Hokeri. Paling ora nek aku kaya ngene iki ya. Tentu. Aku nek kaya ngene iki ya paling ora ya gelombang cinta. Ayo kok gelombang cinta lu kok matane picak. Ya piye? Oleh kong-kong ngene iki ya mung pol-pole gelombang tsunami ya. Ngawur beda nek iki. Eh niku napa? Senre. Aku gelombang sente. Sing bola bali mung malah gatel. Nanti kok ketoke nyanyi nang kene nek karo Didi. Menono. Wah, iki turun. Kuwi apa? Kuwi apa? Berarti bener. Bener ta, Pakmu iki mah bener. Nadane bener. Menono. Lah, bener ta. Bener lek oh iki mangsamu aku jarani kaset bajakan. Apa kowe iki? Kok lemu ingguk-ingguk kaya ngumpuli wong injen wong adus. Bareng gelem mangap kula. Tak ungak lho. Tak ungak mi. Jebul jero iki ora ana inile-inile. Apa iya? Mbok pisan kasih delok. Oh. Malah mudeng. Aduh. Anu kowe melu ibu sik bapak akeh nyambut gawe ya. Hei, anake sapa? Ibu. Mimas. Kangkang dulu. Ngamur. Katingal kok sak irama lho iki. Berarti beda jantan. Manak loro. Sopo? Aku iki ya perawan maksamu. Oh, perawan kok urung tau nglairke macan. Perawan jahitan. Monggo jahitan ora men dijahit dadi sekeng.